Damel kegiatan nek nggih Bu. Sing pegone kok. Oh, sing pego nggih nembe dugi, tapi nggih siram-siram petokan. Sing nginggil niku nggih. Nggih, nek sing andhap niki nggih sing mereng ngetan niku. Sak dadane ki ambek napa PT? Dadane ki ambek. Saiki ditat. Seperti ini rumah-rumah yang berada di perkampungan daerah terpencil Bawah. Di bawah situ juga rumah juga ya. Itu namanya seperti itu. Kita ke arah depan sana ya Mas Kawan.
saja ada jalan-jalan gampang seperti ini ya. Di sini juga ada kandang ya. Seperti ini. Juga ada kayu ya untuk bahan bakar masak. Kolam paringi iwak niku, Mbak. Nggih. Oh, nggih. Teng griya kali sinten iki, Mbak? Kiambakan. Iya, Mbak. Lah putra-putrane Bapake sampun sedo pun dangu. Lah niki lare-lare do gadah griya kiambak-kiambak. Sing bajeng enten Gemolo. Sing rayi enten Jakarta. Tebing-tebing nggih. Nggih niku enten ngandhap niku. Oh, mriki ngandhap niki. Nggih, niku terakhir. Nun sewu lah, Mas e Kula mringin, Mbak. mriki. Nggih. Oh, nggih. Niki nembe usume jagung mriki, Mbak. Nggih, Mas. Niki kegadane yang tengah niku, Mas, kula nggih mboten gadah. Niku semonten men mboten saged nanemi, saged mriki. Nggih, sugih, Mas. Iya kali sinten, Mbak? Mboten wonten kiambakan. Iya, Mbak. Men sewu lah Mas niki nggih mriki danten. Nggih, mriki danten niki. Nggih. Dan niku damel napa, Mbak? Diirat-irat niku, Mbak. Sampe Mas saya Mas. Nek kajenge ngaten sing sae disate teng anu teng bawang mriku. Niku kayu napa nggih, Mbak? Kok Niku kajeng cecang. Damel obat. Damel plitur, damel sembarang barang enten. kathah berarti nggih kanggene nggih, Mbak. Alah, wis kok ados teng putih-putih mboten enten sakniki mboten Mas. Jenengan niku sing nganu niku, Mbak. Lare kula niku sing Lare. jelas lare kula. Ragil niku Mboten niku nak disate Nggih, hitungane per kilo pados napa nganu? pados sembarang barang Mas niku kadang nggih pados tekek, kadang nggih kerja. Musuhe kajeng, kadang nggih pados ngeten niku, kadang pados ula. Pun sak pagi. Nggih. Nak pados ula niku disate teng anu. Teng Salatiga. Seperti itu. Enten sing nampung ki ambek Nak mriku nggih. tekek nggih teng Salatiga. Dadi nak niku sadene teng bawang mriki mawon. Kilan pucung niku. Enten sing mendhet ki ambek mangke nampung ngoten niku, Mbak. Nggih, padahal terus alas gede mriko, Mas. Katuran lebet kepri. Nggih, nggih, Mbak. Nggih. Matur suwun nggih, Mbak. Nggih. Suasana pedesaan yang baru di Desa Terpencil ya. Setrine niku saking Ini rumahnya masih terbuat dari bambu ya.